lembai. Dia mlebu sing jalan utama. Terus ndek ngisor pas, terus ndek ngisor gerejane, Mas. Mama, mama. Mele. Duh. Punya Bang Ugrah, punya Bang Ugrah. Tak kira ning nggonmu, gerate. Lewat kafe ya pun. Sese, aku pengen spectate deh, kena trap. Ini dia. Kena, yes. Yes. Clip it, boys. Yes. Save. Clip, upload.